Ana swanten kekangen swasana Kang Mas Parwoko. Monggo Kang Mas. Nggih. Mas Putejo. Nggih. Kula namung nderek pandonga pawulujen dumateng panjenenganipun Bapa Tugiman genya kepareng ami moho ingkang putra sarimbit mugi dados putra ingkang gunanusa bangsa tiyang sepuh tangga tepalih. Amin. Saged hanampi wahyune judus ingkang sejati. Leres. Wonten donya ngantos dumugi akhiratipun dados judu ingkang sejati. Heeh. Pardi nenguk. Ganti kemeringet jek Bapak Warsono mau nanti mau Pak Warsono kene bawa dhisik pisan apa diene mengke kawangsulan mriki malih Pak Warsono ora ngira yen ngapusi kowe ngebot tiwong liya bawane jenengan niku ngenani penyanyi niku lho urip tansah kaya ngene tenan gratis nangis ati ku ke siksa udan tangis saben dino kowe tega nglarani wi atiku atiku wi mbok gawe loro tak rewangi ngalor ngidul kaya wong edan saiki kowe rabi karo wong liya tegel gak apa digarep kecul gelo gelo kali iki sing pas kowe iki ki pesindian sing kondang rono-rono digowo asoka ya nggowo duwi mari kondang liare bonansa nggowo duwi liar lho aku kalem saiki Doremi ya nggowo duwi. Kuwi urung nggone anu kan. Kok bentak kae. Kula geleman kok to. Lah iya wong kok geleman. Neng ngendi gonku golek ki. Bot apot. Kepengin ketemu. Temu nama Nerjo ora tinggal lagi ora wi ora nangon tidak topke nunggu ya kaya sinetan ya ya Allah Allah tuh metes ya yen pancene ora tresno mbok yo kandha sing prasaja aja gawe gelo ati najan aku yen pancen ditinggal lagi gawe kelor
ati selawase bonansa lari alit mangitem sesti piye suting makarya wonten talipun bapa tugiman Madyarejo peleman sang nengon di kon unggoleki kon abote wong pengin ketemu najan adoh tak parani mongnuruti pancene ora tresno koyo kondo kondo sejo ojo gawe kelo ati aku ora bisa duweni ambo pilih selagu menikus sampun istirahat. Iki wis jam setengah ruas langkung gangsal menit. Engko nyela ya, Su. Aja lali purwodo sino ki waya Jumatan ya Jumatan. Wong seneng entuk, penonton kabeh ya entuk. Awake dhewe dadi tontonan ya kudu dadi tuntunan. Iya. Kaya ngene lelak. Iya. Ngopo biyen kok dadak ketemu yen pancen ditinggal lagi gawe kelo ati sak lawase Mas Tejo kowe lungguh atau omong karo MC ini kono Lugo. Iya. Mas Tejo aku buat-buat ini nang warung kuwi ndak dipaidu. Nanggon aku ra gelem nyanyi. Iya, tak nyanyike tak teng sak pupu rong pupu. Nggih matur sembah nuwun. Harus bener sing sampek dalipun padha Jumatan. Boleh mengke suka parisuka saged kalajengaken